kebo karo letong. Iki ngene lho. Kaya ketoprak ya kebol tompo lek kebone sapa? Ora ngono kok nesu. Sing romantis to? Romantis. Dianjing. Iya piye diamput. Diajeng. Oh nganggo dianjing. Wis sing trima wong wedok rumahsaku kok suyah-wiyah rumasane apa aku dandan koyo Mbak Ati gelungan koyo Fani rumasane apa aku diundang Pak Soring karo Mbak Dengkok. Itu kan hati-hati. Napas suarane. Hop. Tandani. Hop. Hop. Nek ngomong ki lho, Bu. Nek ngomong nganggo napas. Oket mau ora tau. Dadi nek ngomong ki ya jedot. Nah, ora kok jur bladus terus entek napasmu. Mesti lho kok ora tau nggih tenter matiku. Undang pisan nih mbok ya sing alus. Dadi kei spasi ben aku ora nesu apa-apa ki nek digenahke ning arep ben penak. Nek kok wedok ki ning kene kok terus dadi tanpa ora apa-apa ki ati-ati. Suaramu saja entek. Sini geget ya Kang Winur Sito. Senajan beda caritane ning padha kandhane ingkang lumajar kapiandhem kabujung raja muda saka Sengkapura pelajaripun Dewi Erawati uget-uget garwana teng Mandura analasa wana wasa tan mengko barane marga denya lari pidya kapiandhem Erawati mandeg aja mlayu Erawati Tremos. Oh wis cilik medendeng. Sik to. Omonganmu kok ngarep mau lho. Iya to. Erawati. Bojone Baladewa kuwi Dewi Erawati saka Mandura. Erawati iki nek pamane iki Mbak Ati ya pas. Lah piye to? Aku mlebu rene lho Karang Taruna. Muni piye? Tremose sego teko ngono. Sapa yang muni? Karang Taruna. Kondene wonge padake ngene Tremos. Ki ora trimo to kudune. Iki kendi. Ya iki padha wae ya. Kowe jare tresno karo aku. Tenan nok. Aku ki tresnamu. Tresnaku. Balik ya. Ku apamu? Tresnaku. Lah iya. Kowe tresnaku apa tresnomu? Aku tresno aku. Iki aku. Lah kowe muni aku to kowe? Lah ya aku tresno aku. Nek iki aku, nek iki kowe. Lah aku tresno aku. Kan kowe aku tresno aku. Wis kowe tresno awakmu apa tresno seleb apa tresno Tarno terserah. Aku tresno Waranggono. Aku kuwi. Oh iya. Aku dadi wayang, aku piye wis uget-uget ngono lho kok dadak Erawati. Yo kan kok iso rockman iki, fragmen iki sangar lho. Dadi iya. Kan kaya awakmu karo Mbak Atik mau. Toprak Sri Tanjung karo Panji Asmara Batang. Ngono ta karepmu aku. Aku iki dadi ben iso ngerti ngono lho karepmu iki arep ketoprakan apa Panji Asmara Bangun. Lho, lah ya bangun terus jikuk batang diguak ngono. Karepku. Sri Tanjung kok ketemu Panji iki piye? Lah piye Sri Tanjung iki karo sapa? Karo Batik Madrim. Lho, kok iso Batik Madrim? Salahne. Kok iso karo Batik Madrim? Kudune Batik Trans Solo. Danaradi nakno. Generak kowe. Jeneng bis. Ya. Piye? Ya ora piye-piye. Ora piye-piye aku ngadeg iki mbok didhawuhi apa kok ora piye-piye kaya kancane iki lho. Lah aku kira dong iki dawuhi nyapa nyapa. Tambah Harjo. Ndak ya. Lho Mas sama aku Pak Lurah apa piye? Ya ngene lho Mas iki kabeh iki ajar lho Nduk. Yo. Apa-apa kan kudu iso. Kowe kan kudu ajar ora iki amarga sing jenenge urip nang seni. Nggih. Nggih to? Kuwi lak kabeh iki multi talent. Nggih. Nyanyi dongkolo ya iso. Ya iso kabeh iso. Dadi para tamu sak akeh iki ndelok truk laku ning dalan. Ya iso. Apa meneh kok nyinden. Sik to, hop. Omong kok mlaku wae.
Ini nganggo acting. Oh, acting dadi wong mlaku dadi awake dhewe mlaku ngene. Ora kira. Ngene lho. Dadi Salah. kok iso iki kurang cepet. Kan tekan terminal. Aku dadi ngene kowe ndang rono malah tumbuk. Malah sip ta, bener kok ya. Sip apa sakmene iki gegeden aku. Gaweane Gusti Allah kena. Nggih. Kuwi wis dirancang dadi iki ngene lho, ora ana barang gegeden, ora ana barang keciliken. Contone Apa? irung. Lho, irung. Bolongan irung. Irung. Jentik sedeng, Ya. jempol sedeng. Padake apa njur suwek jempol. Irunge cilik ning dadi ketoke cilik. Iya. Tapi ndayani sedeng kabeh driji. Iya ta? Dadi ora kena disawang casinge. Nah. Masih gede ngene iki mesti cilik panjenengan tak bedhek wis to. Ibu-ibu wis sampean guyu pikiranku nanti, pikirane nang ndi ayo. ngerti aku. Tegese iki ngene lho yu. Ya to. Tegese kene iki cilik aten-atene nek wong gedhe kan sok gampang jantung lemah lho nek. Cok trataban iki cilik aten-atenane. Wadak ku yo. Irung kuwi kan cilik to. Ah irung kan cilik. Tapi ndayani Lah iya. bentuke tok sing cilik, tapi iya. asline gede. Ha iya. Iki awakmu lak gede to. Gede. Wis tak bedhek mesti cilik kowe. Iki genake apane? Sing cilik to. Yo. Kowe wedi, dadi atimu sing cilik. Ah, iya, Jireh. jireh. Nah, Pikirane iya. sampean. Karo sing wedok jireh iki ning omah isa-isa umbah-umbah ngadang Mas yo kereng ngene iki nek. Wong aku ki cok mopoki bojoku bareng kok. Men komplit. Wong lanang. Wong lanang iku ora mergi nduk tak Kondang kandhani. memet kok ning omah isa-isa. Wah, wong lanang iki sebenarnya kan mboten wedi nggih, Pak. Ning lak dhewe iki mesakake wong wadon ki gaweane ya akeh. Iki jenenge mbantu apa? Tugase wong wedok sing kurang. Ketoke sepele ning wong wedok ki ra liren-liren. Ngono. Wong wadon kuwi saking tresnane aku karo bojoku. Iya, apa meneh Kang Mbak Yu ki wanita karir. Nah, Jenengan kudu iso mbantu kaya Pak Suryanto karo Beni ngene iki. Ya, ngene iki. Karo Budeni Caknan, apa? Budeni. Ora nganggo Caknan. Halo, Bu Deni Resdiana kok caknan. Iya. Ke Jawa Timur. Iya. Mula Kalih Bu dhewe Deni. yo melu kagem Bapak Suyanto ya ngene lho, Nok. Kudu saling Wujud bersinergi. rasa tresna. Iya. Kaya anakku lak loro to, Nok. Loro anakmu. Jare ana pepatah bahwa surga itu ada di bawah Kaki telapak kaki ibu. Aku lak mikir to, Nok. Aku ki wong melatar, wong blater, wong mesakake. Swarga siji kok gawe susukan cah loro, mesake. Mula aku kadang-kadang tak pikir men iso swarga dhewe-dhewe, njur aku golek swarga meneh sing kanggo men oleh siji-siji. Iki jenenge rasa ndhe mesake karo bojo ki ngene iki. Oh, dadi kowe golek swarga, golek sikil neh. Ha iya. Nek iso anu sikil meja apa sikil jarak ngono lho. Ben nyelentrak kowe. Wong swarga kok dadi golek kene iki swarga iki dadi ning bawah telapak kaki ibu. Kuwi tegese awake dhewe kudu ngurmati marang ibu, di bawah naungan ibu ngono lho. Ning anakku loro. Monggo sikile bojoku wing siji. Awakmu oh ya bojone sikilmu sikile bojomu ki siji tok ya. Lah nek aku ndhe loro lak yo swargane ijen-ijen ora suk-sukan. Oh iya ya, Iso. lek bojone sikile siji kok kiwa kabeh. Yo ngene. Dadi nek mlaku yo nyuser ae ngene. Piye mlaku piye? Mlaku. Lah bojomu sikile siji. Jajal piye mlaku? Ngene, kiwa kabeh sikile. Kuwi ngono kuwi nok tandha tresna bekti. Bekti karo wong wedok Lah, bersinergi. ngono Wong kuwi. Kang Mbak Yu ya wanita karir, ora kok ning omah tok. Pak. Ya pinter golek duit. Lah, iya. Mbak Yu ki Bapak-bapak kandhanono Pak Haji. menika Bojo niku nek ajeng duwe bojo sing awet. Heeh. Bojo ki nek arep setia karo bojo wong wedok. Piye? Aja sok dimprek, gampang rusak lho lho. Di apa? Dimprek ki tegese kerep digawe lho lho. Kok digawe? Demaneman. Lah ngono kudu deman-eman. Mula kaya kendaraan kan. Piye? Tuku aja mung siji, gelis bodol. Kandhani kok. Tuku Mula dadi tuku loro. ha sing kan geserepno sing biyen diwet-wet ben awet. Ira. Ya ya ya. Tegese saking tresnane. Saking tresnane. Dadi bodol-bodol sing keri luweh. Heeh. Iki bibit aja nganti rusak. Iya ya. Diwet-wet. Diwet-wet. Aja digawe nggon-nggonan terus. Aku ya sok ngono kok cara dhewe wong ngene ta. Kendaraan to. Lah iya. Aku ya sok tuku kendaraan ya loro, siji mobil biasa, siji mobil ambulan. Lho kok iso? Ngusung kowe. Eh,
Kowe ngomong aja cocok medeni. Nek kowe saya wayah meriang apa piye? Kan aku sigap to. Yo. Jare kudu Jadi, nek bojo kan kudu iya. dieman-eman. Iya. Kudu dibekeni. Kurang apa aku lan tresnani karo kowe? Cita-cita kok mau belambulan. Ini yo apik lho, urung ana lho program muni, Pak, mbok tuku belambulan kok timbangane sak payah-payah sampean loro yo lan iki lho le mikirke tekan kono. Lho kudu cepet pikirane kudu meles-meles. Pak Ji, niki yo ana benere lho. Kan wong duwe ambulan durung mesti ijen-ijen ya, Nok. Nah, ngono. Kuwi mau gunani lho. Pamane aku ndek bojo awakmu ngono. Lah iya, mbok tenan. Mesti mendina kowe njaluk apa tak cepaki. Tenan. Iya, arep mangan mesti tak dulan. Dah. Tenan kok. Mesra awake dhewe kudu mesra Ngene kaya iki lho. Pak Sur karo Mbak Deni. Pak, contoh ngeten iki. Mangan tak dulan. Terus arep ngunjuk mesti ya tak unjukne. Iya. Wah, jan. Arek adus tak dusi. Arek kelamben tak kelambeni. Arek turu ya tak turokno karo tak dulan. Kosek-kosek arek turu di tak turokno. turokno. Iya. Gak oleh nek ditu. Niki gak oleh. Iki meneh iki, Mang. Mang aku contoh. Contoh. Tak turokno, tak Upamane. kelambeni. Iya. Umpama Piye? kowe iki gawe wong tenan, aku dong bali kerja kae pengen wedang kopi ndang dilerke Tak lerke kopi. saking tresnane. Saking tresnane. Awan-awan kepengin teh panas ndang dilerke, Teh panas. bengi wayahe adem ndang dilerke. Aku kepengin kalau ono sing cok ana wadahe kae, susu ndang dilerke. Tak kon ngemik dhewe sapimu papat tok. Ora dilerke. Gak sak ploke Mbak Yu kan nate merantau to, Pak. Niki lak ingon-ingon iki jenenge MC niku wah multi talenta. Ya pemain musik, pemain ketoprak, sok teng omah menika nggih peternak sapi. Mas kula menika. Wis tenan, Pak. Aku dolan ning omah tak delok kandange sapine. Elok-elok gede-gede lemu-lemu. Aja ngapusi lho. Surpe sapine. Aja ngomong goroh lho, Nok. Aku nang kene iki. Sapine lek memet hebat-hebat. Dadi pertanyaannya gur siji. Pas Mbak Yu merantau kayak kok sapine wedok kabeh ning kandang tak nyapa. Nganu kok kayak iki dilalah tak gawe model kawin suntik. Dadi Heeh, mbok suntik dhewe ngono. Maksudnya sampean kaya weras aku wedok kabeh sapine. Kowe iki ngarang aku sumpah nok. Aja nang kaya ana Surasa Jombong barang kemudian pamatke ndek sapi. Aku ki sapi ndek rong iris tok lho. sik rong iris ki apa? Ini sapi ramesan. Sapi rong iris lho. Kok sing gagah wong lanang iso. Piye iki aku alhamdulillah ya Mas. Adoh saka nggokmu ya Nok. Saking Sragen kabupatenku. Ya. Kecamatan Sukodono. Iya. Saged derek sowan ngene dalipun Pak Suryanto. Tenan lho, Nduk. Iya. Kowe dadi arep-arep kaya ngene piyayine nek nang nggone YouTube nek nang nggon iku ketoke kok Endi mbasan tekan kene kok dhuwur jare ibu-ibu ya muni ngono ya. Sing ngomong sapa kok kau paplok lho kok iso Tenan iki. Wah, kaya ayune pol nek nang kono iki ketok Endi kok nang kene jebul dhuwur ngono iki. tenan kowe tak kuampleng lho kok iso Kok malah diapleng kok iki dialang lho. gemes ngono lho masa tenan aku dilokke dhuwur ngene karo ibu. Iya. Iya. Wah. Sopo sing munake kowe dhuwur? Sapa Kakang Mas? Coba ngomong karo aku bakal tak kalembono piyayine. Iki, Sing piyayi. ndi piyayine? Iki. Lah iki. Aku iki iso nek gedhe ya ngene iki. Wah ada. Wis ora percaya. Lek Nang, aku iki iso nek. ya jembar ngene ne. Nek. Ora anak kowe. Ngene jembar lho Bu iki. Ki jembar pikirane. Jembar pikirane. Kowe ngene Pak, sinkron sawah. Aku sok sing gedhe bawonge sisih tok. Golek Yo, geng, malah mutah-mutah nang kene iki. Mutah-mutah nang ngene lho. Kok iso mutah-mutah kaya roh badang. Wah, plus kula isinden kok padakno roh serintil ibu-ibu kok mutah-mutah. Padakne apa Bu? Kula eka uget-uget nggih. Nggih. Lek gelange gedhi-gedhi lho. Bae ngene kok Asline bae. guyu ki kok kene nutupi angker. Nggih. Nggih. Oh nggih sok. Ah, cok ngendang. Kon kendang. Sok adol barang nggih. Ibu iki nek meresani kowe, Ya. kuwi nek dong nang YouTube kuwi sok ngendang. Walah. Ning lak urung tau weruh le ngedoli kendang. Oh. Lah niku nek do bar ngendang wangsul langsung didol, Bu.
Sing didol sapa kok dudeng kene iki? Ibuke jarene cok tukang ngendang. Kan mesti didol niku duruke sing anyar sing apik. Walah ngono iya. Niki ngendang mayang saged, sembarang iso niki. Winginane main akrobat potong gulu nggih saged iki. Ajeng jajal potong mriki. Akrobatmu lho. Omonganmu genahno sinden akrobat barang lho. Kowe kan jare apa iso? Ora iso sinden jarian rapet kok nggo akrobat barang aku ora tau katokan. Lah leres kok Bu sinden kok kon katokan. Sinden nggih jarian. Jarian yo ngene iki. Padane sinden nggonku kowe malah ndingi jarian ngene malah rangkepan katok training kursane SMP Negeri 1 Selo. Kuwi MC kondang kok malah. Akareng. Iso kono judek aku gatekno memet iki. Wah aku malah wong bojoku ki yo kleru kok no. Apa? Ha wong aku ki ping takon dondomi to no. Katok rangkepan jero mah dikei payet. Ha kena lampu kating kertap. Ana celana jero kok kei payet iki men ngopo aku yo ngono. Men beda karo kancane jare dino. Wah buka ngene yo wah biar. Payate pating prentol. Ayo koyo nggonmu. Sing menonjol ya go loro tok kae Mas aku payatmu. Kae payet nganu nak. Kae payet jumbo. Kae payat polato-lato Mas aku. Wah, iso ibu iki nek guyu lho nutupi. Oh, buatre pol. Nutupi anggene tutuk ngene iki. Ya kuwi jenenge wong sopan. Gak pamer ali-ali karo gelang. Lho apa iya? Ya pancen ora ya Bu. Ya pancen ngene iki ditutup anak guyu ha ngono ya. Gelange gedhi ngono. Iya ya Bu. Ngene. Lah Bu. Wih, iki tenan lho iki nak. Iya. Nek wingi nggon kae. Yai iki nek. Nggon Mbak Ati kae gelange tekan kene to no. Tak siles seminggu do ijo kabeh. kabeh. Kondang kok paling ora ya kudu gelange ngrempyong ngono. Lah iya. Lah iya. Nggon kowe kok ora dienggo? Aku to. Sing tak tukokke kalunge kae ya. Lah Oh, sing kakek. Kowe iki nukokno ya kaya kancane kalung permata sing apik. Kowe nukokne kalung arit lho. Kalung arit gundulmu kuwi. Aku ki nek karo bojo gemati, winginane nembung gawe gelungan tak tukokke Jepara, tak tukokke rong wit nyatane ora dienggo. Lha ya to? Bojomu sapi apa piye kok tukokne rong Sing rit. gawe gelungan ki apa ora cemara? Ya cemara tapi saka rambut sing dibentuk dhewe kuwi gelungan cemara. Lho kok mau tukokne rong rit. Angkarku ki nek iso dipasang sak pote lho malah apik temen lho. Ya nek paman iki sindan-sindan biasanya nggo melati. Wah iya ya. Nah bojomu malah kreatif dek iki. Iya apa tak kuwi? Kembang turi kayak sambal pecel lho ngene. Iso. Ngono iki mulane sakniki ra tunggu kembang to Bu. Lah wingine kebak kembang tak kira kaya kijing mlaku. Ya nggih menika isinipun kijing. Aja do padu. Kita ya romantis. Iya, nembang sing apik. Iya, adikku lanang ki sing dikitanke ta? Ha iya. Mas Bayu Santoso. Abid Bayu. Oh, Abid Bayu Santoso. Adike sing lagi lahir Arsaka Surya Narendra. Narendra. Elok jenenge. Kaya aku ya jenenge. Jenengmu kok elok iki sapa? Memet Sekli Parluji Hadi Karwito. Ora padake artine rumangsane embeh. Padhe wong embeh-embeh. MC nyelemet iki ora elok kondang wis lho. Memet ki golek. Memet Jawa asma kinarya golek. Oh ya nek kinarya Japa. pitik memet ngene ya. Kae memeti. Ora sandadak ngene-ngene. Memet iki. Madak diprategake. Pitik golek apa Mas aku? Golek. Ya. Nek nang kali golek iwak. Sekli kuwi mbahku. Sekli. Aku bahasa Belanda, mbahku penjajah kompeni. Nganggo Belanda. Aku blasteran saka Belanda. Sekli iki bahasa Belandane Senen Kliwon. Dadi kabeh ki ana artine. Gur Senen Kliwon kok ke Belanda penjajah sing blasteran. Parluji iki sasi Sapar tanggal 31. Sasi Sapar tanggal Parluji. Iya. Karwito. Karwito iki mesti moncer. Wah iki. Mula mbiyen bapakku kuwi lek ngeten iki nek lahiran cok beto ingkung niku ana mboten to, Pak? Nganggo rasulan. Lah, dilalah lho, Nduk. Kan bapakku kuwi wong sak desa diundang kabeh. Wah, nganti ra kamot teko wong 17. Luar biasa. Iya. Karwito. Karwito. Wis nggawa ingkung gedhi. Tamu teko ingkunge nang pawon gondol kirik. Dilalah lho, Nok. Iya. Lah, mongko nek arep digawe rasulan wis ora ana neh. Dibalang ditinggalke mbing sithik separo ming Gesrana. Karo kirike ditinggal Cakar Sewiwi Mata. Dadi Karwito kuwi kedadian saka Cakar Sewiwi Mata. Wah, berarti iki jenenge bayi tinggalan kirik nggih menika.
Kan maksudnya jenengmu enek kedadian kirik teko ngono. Kirike iki sing gondol. Lah iya sing gondol. Dadi kan dagangnya mau tinggalane kirik to. Njur aku. Dadi bayi tinggalan kirik. Sakmene kok kirik wis gede paling ora yo asu. Aja mlaku. Ayo mlaku su. Wah, susah aku nek aku yo anu to sing cilik awakmu sing gede. Nek kirik cilik apa jenenge? Yo nek aku mlaku karo awakmu ngene. Ngene iki ya. Kayak kebo karo letong. Iki ngene lho. Kaya ketoprak ya kebol tomo. Lek kebone sapa? Ora ngono kok nesu. Sing romantis to? Romantis. Dianjing. Iya piye diamput. Diajeng. Oh nganggo dianjing. Wis sing trima wong wedok rumasaku kok suyah-wiyah rumasane apa aku dandan koyo Mbak Ati gelungan koyo Fani rumasane apa aku diundang Pak Soring karo Mbak Dengko. Itu kan hati-hati. Napas suarane. Hop. Tandani. Hop. Nek ngomong ki lho, Bu. Nek ngomong ki nganggo napas. Oket mau ora tau Dadi nek ngomong ki ya ora. Disedot. Nah, ora kok jur bladus terus entek napasmu. Mesti lho kok ora tau nggih tentrem atiku. Undang pisan nih mbok ya sing alus. Dadi kei spasi ben aku ora nesu apa-apa ki nek digenahke ning arep ben penak. Nek wedok ki ning kene kok terus dadi tanpa ora apa-apa ki atiku. Suaramu saja entek. Suaramu. Malaikat Israel. Kowe ngalih dhisik suaramu. Ambil napas. Iya. Ngomong ki ngene lho. Kakang. Aku tekan kene adoh-adoh. Aja cok digawe ngene-ngene. Mergo aku ki yo senajan adoh mah nganggo pen ora entek napasmu. Ya dilatih bojo ki dilatih ora diseneni ae. Ndang ngomong. Ya saiki yo. Ya. Kakang Mas, aku ki rene anggone Pak Suryanto iki anggone ngitanake putrane dadi wong lanang sing wis prawira. Dadi aku karo kowe iki omahe wong lanang wedok tapi omah-omah kudu Napas entek nek lho. Napasmu entek. Napasmu entek. Kowe iki ndang dicekak ngene lho. Aduh, aku rene iki diundang karo Bapak Yanto. Keperlune Bapak Yanto ngitanake ingkang putra sedot. Oh, di nganggo sedot. Ora disedot. Tapi rong kata disedot. Rong kata sedot. Ya matur. Aku sowan rene iki Sedot. Nah iya. Ngono kuwi. ditimbali Pak Suryanto sekalian Ibu. Sedot. Nah, iya ngene. Nyaman kira kelakon kentekan napas iki. Kapure nderek ngrenyeng kuyung. Nah, toke wis iya ta. Anggenipun ngintanaken putrane Mas Bayu. Ya, iya pira kaya pira. Muga-muga Mas Bayu kelawan putrane Mas Arsaka. Ya. Kowe nek iso lek mampu durun-durun. Mas Arsaka gondo arum cahyane ra ngono ki. Dadya putra sing saleh. Piye? Ambune piye? Ambune kecerahan dalam hidup. Wah iya. Mbah Haji rawuh. Coba kowe ngomong ngarep pati terus sedot mambu apa ya? Anggenipun putranipun Pak Suryanto mambu sawer nggih. Oh iya. Apal men. Apal Mbah Haji iki nek anu mesti genah. Mbah. Nggih. Wis kono lho Mbah, ya wis kuwi ngono putune sok ngono kuwi. Aku rong kata serat kabeh ki tak serat kabeh kok. Ki karo klenengan ya, Bu. Nggih. Sope siji Mas, kene tak aku gak. Mengko ki layo tekan. Mangko Nyanyi kok samar ora kebagi. kowe iki yo bangeten mau wayahe sop urung teko aku. Niki sing disunat ngadeg. Pun mantun. Mpun kapan iki disunat iki? Oh, ket pedet wingi. Saiki supet wingi wis saiki wis dolanan HP karo ngono kuwi wis mari no. Karena era modernisasi. Biyen aku disupit ki tanggapke diangdut aku lembut nang ngarep dhewe. Mongko biyen sih jaman dijahit lho no. Dijahit. Wah, aku lak wis karo ngrokok tegak to mesti do nyangoni. Kowe karo ngrokok. Wah, sing penyanyi dangdut roke sakmene lho. Waduh. Wah, aku nang ngarep dhewe wong supit kok. Iya. Wah, ndelok goyange seneng sak jam aku nangis aku mlebu no. Lho, wis rong mari sedih karena Ora. Ngopo? Benangku do rantas. Mergo Fanian joget. Lah iya. Ayo. Iki diparingi tetembangan napa? Ayo gending sing mat-matan apa piye? Sing mat-matan. Lah kowe iki. Wah, mumpung sareng karo rencang-rencang Laras Madya. Laras Madya Laras Madya ki apa to? Anti suaran.
Oh iya, laras watuk iki. Aku arep santri sawan. Ting tung ting ngene kae jeneng. Nah iki Sekar Anom. Sekar Anom. Aja nganti lali lho. Mumpung bareng-bareng Sekar Anom. Gending tradisi garapane ya jos. Sip pimpinanipun Mas Harjojio. Mas Harjojio sing WA karo aku. Oh iya. Oh wis diwat ta kowe? Wis di WA. Pun kula siapke. Iya. Wis pokoke nek karo Brayan nek karo Sekar Anom no, iki rencana ya meh nang Kalimantan. Alhamdulillah luar Jawa ya Mas Iya. pentas Iki kanca-kanca iki sari. ora kon campur sari no. Iki do kerja nang kelapa sawit mungkin rada sepi. Kinar Mbak Ika. Niku menantone ning kelapa sawit isikno to aku. Ayo. Pak Kaji ngesake napa? Hah, iki. Pak Kaji. Anggen kula sowan Pak Kaji. Ana Mbah. Nggih. Sugeng sonten Mas Memet. Pak Kaji nggih. Sugeng sonten para kadang Sekar Anom. Nggih. Niki sekedhik kula badhe nyampaiaken niki sasmita saking para sepuh niki mengke nyuwun lagon ngeten. Ngaten. Namung niki wonten kata-kata sekedhik. Nggih. Sekar Anom pancen mantap. Tepuk tangan. Wah, ya kejan. Jarang-jarang lho Pak Kaji ngendika ngene iki. Ning wonten sayangi Mas Memet dalem. Kula pikir niku nek dongene keterak taun nggih mboten. Sebab sembarang kalir nek keterak taun ki saya loyo. Nggih. Ning kok niki saya gumpyak. Mung kula rada nelongso Mas Memet. Pripun? Dhisik kok ora kok ngono ya. Mundak taun iki kok beden, Pak. Ning garap kok ora kok ngono lho kendangi barang ki ngoten nggih. Nika sing ngorjen nika wong daerah Suroteleng, Pak. Oh ngoten nggih. Nyun ngapunten niki mengke nyuwun bawa dandang gula rukun Islam dumawah napa nggih? Dumawah rukun dumawah pepeling. Nggih. Khusus kangge Siadi Habib Bayu Santoso. Oh, ngaten. Mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Samangke saged emut dhateng Gusti ingkang Maha Wigan. Mekaten Mas Pak Haji, sembah nuwun niki Mbak Eka nanti pepeling ben kanggo rame-rame. Oh nggih, Dadi men cara nek pepeling ki digawe kur. Nggih. Kuwi wong wedok ki sakmene. Iki wis cukup. Wis cukup kok. Lah Mesti iya. Pak Kaji iki mriksani aku ya wis genah kaya Iya. cah pautan lagi daftar kae kok. Lah iya. Ora masalah cah cilik ya apa butuh duit. Lah iya Ora to. ngerti. Lah ngerti nek ngono kuwi jajane cah cilik ora entek semono kuwi. Nggih, matur nuwun Mbah Kaji. Oh panjer. Iki panjer. Lagi panjer. Iya. Tenang. Ya engko berarti. Tenan. Kuwase ya sing engko. Nah, iki Nah, disukseske iya. sekali. Lah menika, nah. Ndak repot-repot lu Mbah Kaji panjenengan ki. Nggih, kula iki rame Mbah Kaji tok no iki. Iki para-para her-her sing dolong kano ngene iki budayawan tenan. Nggih, budayawan. Matur mbah nuwun Mbah Kaji. Nah, iki tak gawane ya. Ya. Mbah wong lanang ki ra entuk nyekel duit. Iki engko bawani sik Piye? kowe sing nampa panjer Anu rukun Islam. Heeh. Nganggo cengkok Banyuwangi kena, nganggo cengkok Salatiga ya kena, Iya. cengkok Ngayuk ya kena. Iya, nek Ngayogja kae Ngayogjan. Ya. Nek Surakarta ya Surakartan. nek Sragen Sragenan. Mesti awakmu ngerti gendeng, ngerti gaya. Nek cara Ngawi ya ngendi? Ya Ngawi. Nek saka Yogja kan Ngayogjan. Ngayogjan, Nek Solo apa Surakarta kan? Surakartan, Nek Sragen, Sragenan, nek Ngawi. Ngawinan. Cara Ngawi. Cara Jawa Timuran. Oh iya. Iya. Ayo, Dok. Ayo, sing cepak kowe. Mendak ra ketok, sing cepak. Masuk sini. Wasitati saking prawinases
pun lampahi meh wae lali. Ora apa-apa. Untung langsung ngingeti Mbah Kaji kelingan. Iku wis kelingan dong nggih? Wis. Ya syukur. Iku cagak agama pakarti kang luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lair batin bejo donya Gandeng iki tembang religi ya. kudu ana jamaahe. Kudu dijamak. Nah, mergo nak ming ijen pahalane ming siji. Nah, iki mula pahalane tak undang rene. Wong kudu Ya, ya, jamaah. ya. Iya. Iki dadi makmum. Terus sing imame sapa? Pak Kaji ta ya? Imame Mbah Kaji. Lah iya. Iya. Sing disolake. Sing disolati sapa? Kowe lagi ngomong apa ta iki? Ngono Mas yo iki lho. Sing disolatke barang. Kok Mas kurang siji awakmu gelem apa ora?
Suwata. Oh. Mengaten to? Napa nggih? Inggih. Oh, lah iya. Dados kula nderek napa matur ingkang cakepan ngandhap kiambak yen kepareng menika sanes yen kepareng nanging yen kepengin. Oh, dadi sing bener yen kepengin. dadi ampun yen kepareng. Leres dados Gusti Allah menika lak ngeparengaken sinten mawon Lah nggih niki. mlebet wonten ing swargane. Lah sing kepengin ayo gedhekno sabar lan tawakale. Lak ngono to Lek Memet. Menika cakepan saking pepeling menika. Dados sing rumiyin muni kepareng kedah diralat Dados yen kepengin. Nggih. Ya, Kok titip ya Lek kanggo kanca-kanca kabeh ya Lek. ya tak titipke. Iki berarti kowe iki ninggal weling kata-kata terakhir engko bakal tak sampaikan karo kanca-kanca. Kata-kata terakhir gak Lah punya. iki jare arep titip, omong-omongan arep titip kanggo kanca-kanca daraku nakoni kowe. Anu lho, maksud kuwi meling ngono Lek, meling. Lah kan ninggal weling to kowe iki. Anu isyarat ngono lho, isyarat kata-kata isyarat ngono lho. Jadi Lah iya, maksudnya engko iki aku diwelingi aku ini ninggal Ya aku tak ninggal pesen ngono lho cara ngono aku. Lah yo ayo iki kowe pesen ketemu aku terakhir iki. Lah kowe arep nanti Lek, kok kowe arep nanti. Muleh kok iki muleh. Oh mulih ya. Kowe gak arep nanti. Kowe arek ninggal pesen to iki. Heeh. Ha iya. Yo Ninggal peling tegese. Engko nak wis tak sampaikan. Heeh, ninggal pesen. Ha iya. Yo wis kuwi. Yo ninggal pesen, ninggal katresnan yo. Ojo ninggal weling. Kaya wong arek ora enek. Nggih. Kok ninggal weling? Yo mesti napa nek tinggal weling niku basa medeni lho, Pak. Yo nderek matur ngono lho aku, ngono lho, melu ngomong ngono ceritaku. Oh iya. Ora kok ninggal meling medeni men Mas aku kok. Lerene pisan kok oleh ameng-ameng nyawa aku. Yo ora tegese ngene iki wujudake kan bahasamu Sragen karo daerah kene kan sok beda lho. Oh iya ngono. Karang jenenge Desa Mawacara. Kadang nang kono nggonmu ki muni ngene nang kene beda. Walah ngono ya Iki Lek. jenenge wong Desa Mawacara lho, Nak. Desa Mawacara negara Mawatata. Lah ngono. Iya. Dadi tok kadang ora padha. Wong nyatane nak Basa ngono kae ya beda-beda Ya iya. kok ya Lek. Ning Cara- nggonku Solo lak ya nganggo o. iya. Dialeke. Dialek. Nek nggonmu sak mrono kan Nek cara Wanasaba sak Mengulon ki nganggo A, Cilacap, Oh, beda daerah ya, Banjar Lek. ki A. Beda lho, Nak. lah cara contone sing kaya nek A karo O kuwi Nek upama nang daerah Cilacap ki segak. nek nggonku Sego. Oh, Ya ming ngono kupetane ki ya ming sithik jane. iya. Terus Iya. nek misal kono apa? Jendela ngono? Nang kene jendela. Oh, iya. Ya ming ngono kuwi. Jane ya ming kata-katane padha ming apa hurufe padha ming katane beda. Oh nek kono kaca ngono? Eh? Nek kono kaca? Nang kene kaca. Oh iya, nek kono kanca. Kanca. Nah, nek ning kono kontal ngono? Nang kene ra jupuk. Dadi ambek sapa ora ngerti kok. Ha teko nengke wae. Kok ora padha to lek dialeke kaya mau. Ya piye to? Nek ngarep mau kan sega kono to. iya. Ning kene Sego. nek ning kono kuwi jendela. Jendela. Nek ning kono kanca, Kanca. nek ning kono kaca, Kene kaca. lah nek ning kono kontal. Nengke wae. Rasah jupuk. Men kapok gluntunga sak karepku. Gak penak ya. Ya gak penak, aku kepenak, aku serbu sakmene. Wis ibu-ibu do dijupuk mesti. Lho kowe iki arep jebak aku. Aku men ra duwe nek dijupuk. Ora, wong yo aku ki gur takon kok Entet. Nak panjen ngaku ngain nyang. Ora, aku gur takon wae Yo kok. ngono iki sing saka dhuwur ngono. Ning alam kowe kayak malam Eh! Malah deg-degan. Aku keren ketentaan Ora. ambekan mesin. Ojo cok gawe pratapan atiku. Ati kok ya, ati ning kene. Lho kan Ati ning kene. Kok iso ning kene? kan lanang karo wedok beda. Lho, pedok ki ning kene umume. Nak wong lanang nang kene, bapak-bapak menawi nitih kendaraan bermotor, enten jenggolan sing maksir pundi? Mesti mriki, ora kelakan kene. Maksir mesti mriki. Berarti ati nang kene, remplone nang kene. Oh iya ya. Iya. Oh, ngono ya. Kowe urung tau bedah sesar kok. Weh, ya tomo tak bedah iki, kon dhuwur. Lah meneh.
Lurus. Lurus kecamatan. Ya iya. Teko ngisor kecamatan. Terus Maktus. tekan di Teko nggon kabupaten Maktus ngono. Mbuh. ngene anu. Mas aku nek sing mletus apa ngono. Oh gapura. Iya iki. Reca pentung. Kok lah sakmono kok reca pentung. En Paling ora culik telek. ki mau lak nembang lak sithik kowe. Nembang sing apik. Lha iki mau ora nembang neh to. Iya iya. Ya kowe ya. Heeh, lagune iki. Ya, Ya kok. diparingi apa? Ya kan kowe iki sing paling disenengi, sing gaglakan apa gampangane Gaglakan piye to? Gaglak. Gaglakan ngono. aku meni to. Gaglakan. Gaglakan ki lak wong mangan. Gagrakan kok gaglakan. Gaglakan kok aku kuping kuwi lho. Gagrak. Gagrak ngono sing cetha to. Kowe sing apik Apa? ya kaya sing nang ngone nganu lho. Sing wis tersebar lho. Heeh, sing wis tersebar kae. Heeh. Iki. Ya, terus. Iki bawa kanggo adiku ya. Ya khusus kanggo sing Putra Nuswantara piye? ya sing kira-kira bawamu sing durang ngerti. Oh iya, sing Wis. ketoke rame tapi wong Ya. ora ngerti ngono ya. Ngono wis. Wis. Aku tak ngesop sik kowe nyambut gawe ya. Arep ngapa? Niki lha aku nggon adem ra enak. Nek kancane nyambut gawe kok terus kono melu mangan tok kuwi lho. Gilir gumanti. Aku tak mangan kowe nyanyi. Kowe nek wis kowe nyanyi, aku tak mangan kowe jenenge gentenan. Beleni coba ngomong piye? Bocah kok dadak aku tak mangan sik. Heeh. Kowe nyanyi ya. Heeh. Engko nek kowe wis nyanyi, aku tak mangan. Ngene lho. Iya ora? Iya ya cerot. Nukur padha ae kok gur mangan tok isine. Anakku sing bagus dhewe. Besok pinter saka lae. Yen wis pinter nyambut gawe bisa mlaku sabenere. Bajut ki langgamane ya, Lek. Iya iya. Nah, kuwi dilekse. Iya. Wong piyai kondang kok apa-apa dipangan. Ya ngeleh kok. Aku iya iki bangeten mau wayahe sope urung teko iki Mbak Ati kon ngadeg sik terus iki Vania ngadeg bareng sope teko aku sing dikon ngadeg. Lah sak senti to karo aku ngono kuwi. Sentimen. Besok
Apa Cin? Bagus besok nek gede dadi apa? Maling, dadi mantri. Kleru banget. Dadi mantri. Besok dadi mantri suntik ta? Nyuntik sapa? Nyuntik Eka. Nyuntik Mbak Ati. Ampun. Ora apa-apa. Suntike cilik ya, Mbak. Kan suntik enek sing gede sing cilik to. Ning mandi. Iya. Bajute piye? Atiku, nah, bisa marem ning atiku ta? Iya. Terus bacute ngaduh dunung. Mbak Yuku ki nek adine nembang ya gatekke bae. Monggo ya karo memangan ya. Monggo aku lali tenan mang. Jem-jemane oleh ngendang lho. Kan kowe pinter joget. Iya, kowe iso joget. Kan jenenge uget-uget, lek nguget-uget piye? Iya, uget-uget ya mergo jogete kuwi. Lah yo kowe. Tur ya mergo cilik. Lah ijo nek gedhe kan ora uget-uget. Entung. Ha iya. Iya, wis bener. Cap menang ngene anak. Sing tansah. Sepisan malah kangge paseksen nggih. Sae. Kan. Aja dulure rong teko kok. Oh iya ya. Oh iya ya. Waplok lho kowe masa sing ninggal weleng saiki arek brobosan. Sing arek ngarani brobosan sapa? Lek emang sae apa? Bahasa kono kare kene iki beda. Beda piye? Nek kono kan apik. Kene iki sae. Sae apa kaya ngareng budalno mayit rek. Oh iya to? Iya. Mboten nggih Bu nggih.
tumbak cucuang. Kan aku arep dibudalne iki lho. Aja lho. Iki terbelone iki ngene. Aku pedine, biasa mikul kabutan. Ya diglundung. Bacotke. Bacotke. Pancen seniman asli. Aja meneh kok gamelan. Wingi niku lho bendhe dicancang ning nggen pit sepeda adol tong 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 joget kok. Padahal mung es liwat niku lho. Ya. Kok bendhe diselmuni lho. Joget. Tak dilat. Sap. Dilat. Iya. Sapi diklontongi, klonthong-klonthong kowe joget. Nek krungu apa? Apa sapi nggawa apa? Ya iki. Sapine apa? Sapine sapa? Si Don please sayang. Aku lungguh ya. Iya. Karo joget ayo, karo. Iya. Awas, awas. Apik iki. Mulane jan to. Ya iya apik. Wong apik jan to ya. Ya sesuk tanggal anu. Nah ngomong. Nah, tanggal 13 ya, Lek. 13 Oktober. Nggih. Kosong to? Napa niku? Padha.